Nggih, menika dalam rangka nggih menika netake Kang Putra Dek Restu Safa. Restu nama lengkape sinten niku? Restu Safa Alarik. Alarik Pravandra Adinata. Adinata. Jenenge dawu, Met. Nggih, Pak, nggih. Heeh. Panggilane Restu. Restu. Kula nderek ditunggu mugi-mugi Dek Restu anggenipun sekolah tambah pinter. Sak sampunipun dipun kitanake mugi-mugi ya saged dados putra ingkang migunani. Nggih. Saged membuat orang tua bangga. Bangga. Tercapai cita-citanya. Sehat ya, Met. Iki nyapa to, Dul? Lah aku ora diomong belas boket mau. Lho wong ngomong ya nek wayahe dhewe-dhewe. Lah kono sing disauri awakmu terus lah aku ora disaut belas. Yo engko to urung wayahe. Sehat nggih, Pak. Heeh. Lho, kandhane kok Piye? Ketoke wong kuwi ngincim aku ketoke. Kok iso ngincim piye to? Ini lho Cak Komet. Nggih. Jadi malam yang berbahagia seperti hari ini. Jenenge Mas Debi iki Donorasa, Cak Komet. Dono rasa. Paring panglipur marang keluarga tangga teparo. Nggih, nggih. Dadi nek tanggane seneng ya melu ndongakne Nggih. Mas Debi. Nggih, Napa. Penonton sing rawuh pirang-pirang Cak Komet. Nggih. Dongane penonton 100 iki padha karo dongane malaikat siji. Malaikat Leres tunggal. Nggih. saestu niku Menika pancene penonton nggih. luar biasa. Menika wau sampun tangga teparu. Iya, Mugi para pamirsa nderek dedonga. Nggih. Menika langkung nek sekawan dosa nggih langkung mula dongane menika sami kalian sik to. Ingsun kasih ngomong dong. lah ingsun anak bajingane kok. Lho, kowe kok ngece wong lho. Nyuwun sewu lho, Pak, nggih bagi binage ngoten lho, Pak. Dadi enten bagiane sing ngomong gantosan, badhe komet terus kula ngoten lho, Pak. Lagi ngoten ta, Pak? Heeh. Nanti komet menang, Aku meneng. ganti aku. Nah, ngoten, Pak. Lagi ngoten ta, Pak nggih? Heeh. Kok saidik men ta wonge? Ya kudu awakmu sing oke sih. Pak Sigit apa duwe lara untu ya? Ora. Dedek meneng. Ora ki pripun niki wau randat napa mboten, Pak? Mboten ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Lah niki Leres, Pak. Dikenalkan dulu. Nggih. Lah. Nek daerah Jawa Timur sampean wis do hafal. Nggih. Di Pucak Wangi di sini kan belum semuanya kenal. Wah nembe niki Leres, kula Pak. sengriki. Mana yang namanya Cak Komet? Nah. Mana yang namanya Cak Dodo? Lah, ngoten lho, Kenalkan. Pak. Kula niki nggih nderek niki kalih komet. Kula gandengane komet, Pak. Mosok? Nggih. Tak kira nek wis meh pisah. Loh, kok jenengan kudu mecah biting to. Pripun to jenengan kok Alhamdulillah nggih, Cak. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah Urut kinurmatan. absen sing kenal takon kenalke Komet sik kok kowe. Kok kuwi terus to met aku ora kebagian belas. Aku ya aku to kok. Aku jane apane kono lho jane. Engko nek bagiane dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas nyuwun sewu, Mas. Kuwi ketoke kata-katane sampean kleru, Mas. Nomor urut 1 aku. Ngeyel. Iya lah. Kurang wayahe bareng kok. Kuwi kaya kleru lho. kuwi. Kleru karo wek sapa? Lho, bocah ki piye to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mun sewu Mas jenengan kleru kata-katane. Sampeyan ki salah, Mas. Berarti ngerti sing bener. Ya sing bener ngerti to wong kowe ki tak bener kok malah mecicil Coba, mripatmu Tok, ki lho. bener, Tok. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i. Lah, jabang bayi. Berarti kurang ambiak kuwi ya. Dok? ambiak gundulmu amblek kuwi no. Tak tambah Ambiak ambiak. padahal pari ya. Mbok kira pari to piye anbiya'i wal mursalin. Iya iya. Ngajimu lho tekan ndi kok Amma ba'du. Alah kok terus dijipuk gurine Engko ama, keliru kok ya. Ya kleru ya dibenerke. Biasanya sing ngarep kan kono. Kuwi Paring sing- asma lengkapnya. nami kula nggih menika Cak Komet, kula saking Bojonegoro. Pun Umur ngono. Apa kata-kata kok sak penggal gantian kowe. Ganti kowe. Nyuwun sewu lho Pak nggih. Nyuwun Ya. sewu nderek langkung lho Pak nggih. Pangapuntene Bapak Ibu menawi kula mboten sopan santun unggah-ungguh kula kok teng inggil mriki panjenengan teng ngadep pangapuntene. Adat Jawa Nggih. harus sopan menunduk kepada yang lebih tua. Lho ngeten iki.
Dadi awake dhewe ngapunten lho Pak nggih, menawi kok mboten sopan pangapuntene Kang Kathah. Kudune yo ngono. Iya to, ada Kenalke yo karo sopan. Sopan, Met. Lho, nek ngene iki kok jek ning dhuwur terus awake dhewe lho kudu ngene. Lho, sopan. Nek nang pangapunten Pati mosok ngene to. Iya to, ning Pati kudu unggah-ungguh dijaga. Beda karo Jawa Timur. Awake kaya kucing dolanan. Kok usah kucing dolanan piye to? Ngape kenalan nganggo setimpuh. Ngadeg-ngadeg. Kenalke to. Nggih nyuwun sewu nderek tepangaken nami kula Cak Dodok, nami asli kula nggih menika Aleando Alcantara. Jarine samat. Lah ya to Mat wong jenenge Samat kok Aleando. Ya ya Pri. Wedeng lho Pri. Lah jenenge Pri ngono kok Lah ya. Lah ya apa ku lho kok omonganmu. Alhamdulillah Pak, kula nembe sepindah mriki luar biasa masyarakat mriki Pak. Nembe dugi mriki ya Allah liwat kene kampung-kampung kene piyayi mriki senyum sumeh gabak semana luar biasa lho Mas. Ya apa? Lho ditakoki alamate niki pun langsung di anu kok didono. Lah aku lho takok ping pindho alamate didoni yo. Lho. Piye? Aku lho takok ping pindho kidonan pindho. Lah kok iso didoni piye ta kuwi? Lah aku kan takok alamat kene. Iya. Pak anu sing siji sing pertama rada enom. Heeh. Mas nyun sewu, daleme Bapak sinten niku? Kula ajeng teng pundi? Aku kan ngono. Lho. Piye Mas? Ngono aku tekono wis mecicil-mecicil. Iki piye to aku ngono. Lho ngeten iki lho Pak, ngeten iki lho. Ngeten iki jenengan belani terus to. Kowe iki kleru, kowe takokmu piye? Kowe iki kancaku apa ora? Ya kancamu to. Lah kok malah nglirokno aku iki lho. Lho lah kata-katamu ora bener lho Mas. Aku iki takok. Takokmu piye? Mas, daleme anu Bapak sinten menika kula teng pundi? Aku kan ngono. Deleme bapak sinten kula. Lho, lah ya kowe gak bener, Mat. Aku terus didoni juh ngono. Slamete kowe didoni. Aku terus takok sing tuwek ra trima. Kowe takok sing tuwek piye neh? Pak, anu daleme Bapak sinten menika kula teng pundi, Pak? Ngono. Lho, lah candi iki juh ngono pisan. Lho, pindho aku. Kowe didoni ping pira? Pindho. Kudune aja didoni. Lah dia Pak. Bacok ndase kowe iki. Keras bener. Lah wong takokmu mbulet lho kowe iki. Lah takon iki sing bener. Takoki sing cetha. Daleme Pak Daleme Debi menika Bapak- pundi? Daleme Bapak Debi menika pundi kula sinten? Dadi cetha. Lho, lah ku ya kula sinten kok. Lho, Kuwi njaluk dipacul ndase. Ampun wae kok ya. Lah kowe munggah rene wis tak subyo-subyo nganggo lagu jaranan lho. Pelok-pelok Pak Pit, pelok Pak Pit. Pelok. Nah, Jaranan, Jaranan. Kamu tahu enggak lagu Lah ini? ya, dagelan Ah, tumpah lama jaran. lama sudah tidak muncul. Ya, nggih. Perlu dikenalkan kepada anak-anak supaya anak-anak yo ngerti. Oh, Wong nggih. ono lagu jaranan barang Nggih. tak pelok. Nah, pelok Pak Pit. Nah. Ning jaranan jarane jaran teji jaranan. Apal kowe lagu kuwi? Nggih saged no Pak. Nek jaranan niku walah ampun apal kula. Kula nek jaranan no tak gawe liya Pak. Aja Maksudnya? sampai padha no. Maksudnya? Jaranan di model yang baru. Contohnya. Contone. Soale aja gelem kalah karo biyen iki dibudayakno meneh. Betul. Biyen momong anake roh mentok kae nyanyi. Ya. Nyanyi piye? Mentok ngono kae. Heeh. Kabeh dadi lagu. Iya toh, saiki jaranan. Saiki jarang lagu-lagu anak-anak dimunculkan kembali. Betul, jaranan dikek Purwakanti sing penak. Nah. Nek i ngarepe nggurine ya kudu kowe iso. Enggak. Lho, piye to? Kok Wong gak kowe piye? kok iso gak kowe wis tak anune mbek awakmu Lah wong lho sing iki. pamer kowe aku mbok surung iki lho. Ya jenenge bagi pinagi mbek kancane lho padha penake lho Mas. Ngono Coba. kok ora gelem wae. Jaranan jarane jaran lanang. Kowe Met. Lho, kowe kok ha piye to? Kuwi saut-sautan lho Mas. Oh iya iya. Dadi bar aku terus kowe. Oke. Gentian. Iso? Iso. Nah, yo. Jarana Net. aduh cangkeme Bernada dong. jarana lho nadane sing penak jarana Nah. lho kok malah melok loro aku jaranan jajak Jaranan. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Jaranan. dhuwur sithik Jaranan. Nan. kowe jane ketekek senar to piye wong sing nada penak jaranan hah kowe malah Jaranan. iya Jaranan lek. iya lah wong kowe malah nyelak-nyelui aku nyapa kowe mambu minyak mau Ora kok keling-keling tak kira anting-anting. lah apa tibae Lah mbok kok ndledek. lho Itu asem ada. kok kira aku apa
Jaranan jarane jaran lanang. Jaranan Jarane jaran lanang. sing numpak para dalang Nah. sing ngetutno para demang jrek nong jarane nabrak gedang. Kok ya iso Purwakanti ya? Kuwi lahir bareng Purwa karo Kanti kok. Purwakanti kok Purwa karo Kanti lho. Sing numpak dalang. Sing numpak apa? Dalang sing ngiring para demang. Ang entuk ang. Sing ngiring kuwi Purwakanti. Sing ngiring. Sing ngiring para demang. Kowe kok ya iso lho, Mat ya. Piye to kowe? Piye ditumpaki, Mat? Ya ditumpaking jaran lanang. Alah pintere la tak ding tak ding tak gendak ding tang dut. Kowe kok ya iso lho. Golek dhuwit to. Ya golek dhuwit ra satunekno. Ya aku ya takok. Jaranan jarane jaran wedok jaranan jarane jaran wedok Sing numpak bakul lombok nek numpak sandale ceblok jrek nong gung jarane nabrak tembok. lah kok yo iso lho kowe iki. Aku mbah pokoke itu. Itu aku dhewe gumun karo aku kok. Gumun piye? Lah ya wis ganteng pinter. Lah wong kok nyombong awake dhewe jaran wedok piye? Ya, Sing numpak, anu bakul lombok. sing ngiring. Sandale ceblok. Cek nong jarane. Nabrak tembok. Lah kok pintere, Pak? Lah iya no. Tanda tung ding tak dang trut. Jaran wedok ya ditumpaki. Ya ditumpaki no. Jaran no. Kowe kok yo wedok mbok tumpaki. Mula menika anu nderek didonga. Seto ijo enek jaran kok kok pembok bari nyapa lho kowe iki. Jarane cek Lanang mbek wedok ya wis to. yo ijo enek jaran liyane. Jaran apa? Jaran lintune, Pak. Coba. Jarane jaran dingklang jarane jaran dingklang Sing numpak para tukang iso iki. tukang klambine abang jrek nong jarane gelentangan. Kok pinter lho kowe iki. Aku kok Jaran dingklang Gelentangan. Sing numpak sapa? sing numpak tukang klambine abang terus glentang. Lah kok pinter nak. Ding dek. Ganti gambli to. Lah wong kok kemijilen njaluk gambli terus. Kadung ngene wong tuwa Ora. kali. Jaranan Wis, Dada. jaran lumpuh. Jaran lumpuh. Sing numpak tiang sepuh sing ngiring nganti subuh jrek nong gung jarane sikile abuh. Jaran lumpuh iki. Lah ya aku mbak Ya ditumpaki ya? ya ditumpaki Lumpuh iki. ben. Duh, kok kaya nesu niki, Pak. Jaranan jarane jaran mati. Jaranan jarane jaran mati. Sing numpak ra rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek nong gung sing takok nyekarati. Lah iki lho, nek niki nesu jelas iki. Nesu padha aku mau ditakoni kok Ra nesu piye jaran mati dereng takokno iki. Lah wong jenenge Purwakanti Lah sing lagu. ape numpak jaran mati ki lho sapa? Lah menawa pengen numpaki kok pengen jajal kok gendeng kok piye? Gendeng piye? Jaran bok ditumpaki. Kowe iki mbok rasa nesu. Nyapa? Kowe nek nesu disuting drok to kok ngarep nglumpuk raimu kaya nyuluh kodhok to Engko ndek. pencar golekane angel. Golekane angel apa? Cak Omet ada tak? Nggih, Pak. Malam hari ini Anda juga ada temannya. Sinten? Loh. Pelawak napa dagelan? Lho, Pelawak karo karo dagelan ini padha ae. iki padha ae, Mas. Ten no mboten no. Bedane pelawak karo dagelan. Pelawak niku ganteng-ganteng. Oh, nek dagelan. Elek. Oh, Niki tergolong napa? dagelan. Oh, dagelan. Berarti kene elek. Hah?
Kowe iki mari ngartekno pelawak mbek dagelan akhirnya kena dhewe to awake dhewe elek. Aku dagelan, Bro. Iya to, berarti elek. Lah iya. Padahal nyuwun sewu lho, Pak. Heeh. Kula teng mriku wau nyuwun sewu dirasani. Heeh. Iki to dagelane sing lemu. Iya. Kok kaya anu ya modele wajahe kok kaya dagelan komediun. Sapa? Kok kaya kirun ngono. Mosok lho. Aku dindo kirun. Lah iya. Kuwi ya dirasani. Aku kuwi. Sing cilik kok kaya kancane kirun ya. Kayak sapa? Kaya kirik. Sabar Mas, sabar. Terus dibagi-bagi kok wong urip iki dibagi-bagi kok. Sabar ya. Ya ora apa-apa. Kok tak dilat kowe. Nesu nek iki nesu. Kancane tindo kire. Ya ora kok lek kira. Oh, padha-padha kanca dagelan padha eleke kan walaupun padha eleke ning lek oleh ngaturi nimbali memanggil itu coba pakai MC. Wah, cara MC ngono kan. MC kados orkes-orkes nonton niku, Pak. Iya no. Wah, lha niku pangananku no, Mas. Oke. Nyuwun sewu. Namanya Julang ya, Jalur. Sinten, Pak? Julang. Oh, Mas Julang. Iya. Oh, jin. Pun 7 abad mboten nate panggih Mas Julang, masyaallah. Kula kalih Mas Julang niku kados dulur. Masa. Iku budaya. Selamat malam. Malam macange Mbak Limbu. Assalamualaikum ya ahli kubur. Iki tunggale Selamat malam kat Kok kat ya? kok malaikat. Kowe tak lono ahli kubur kok kaya wedi. Menungso urip ki aja wedi mati karena Lah. itu semua bakal dilakoni. Ngono. Tak lono ahli kubur berarti nggo pemecut awakmu. Oh, nek ngono aku sampean bakal mati ora melungsungi. Oh. Ketoke gojekan ning ngemu piwulang ki, Jol. Dadi nek iso mati aja diwedeni. Aja diwedeni. Tapi ya nek iso ya kongkosik. Ngene-ngenean iki seger-seger. Lah kowe pilih mati keri dhewe wong ngarep dhewe. Met, pertanyaan abot iki. Kok abot? Mati keri apa dhisik? Lah ya karek milih kok abot lho. Kula mesti gak uman wong. Gak uman wong mati keri. Wah, nek kemajuan zaman nganggo remote. Apa nek lek sing remote sapa ayo? Tes terbu. Wis ora enek wong kok. Ora ana wong kok. Ora ana wong. Kula nek ngoten mati dhisik. Monggo ndereke Monggo. badhe ngrumi. Ndereke kula pateni napa mati piyambak. Oh, samet mati-matilah urung bayaran. Lah nggih kok sing dirembuk kok wong ngibur kok. Teng Sing mriki baku iki aku iki ngantek kaya ngowoh, ngantek kaya kaget, ngantek kaya gumun. Lah kok kumun. Pak Bayan kagungan kersa ora beda karo liya-liyane iki luar biasa. Bintang tamune Komet Dodok, panggunge megah, gagake ngantek cor-coran. Prainan rantuk rono. Lho. Sampene Prainan. prenan apane lanang kok prenan? Maksudnya iki prainan ya bengi ngene iki sembayang ing konek tas tahajud. Lah ya Ya ngono to. iki lho ketoke ngene lah mudeng. Wong iki ora usah sombong. Wong mbok kaya iki sapa kancamu? Lho. Komet. Kaya Komet. Mumpung ketemu. Wonge ganteng, pinter, ora sombong, utange akeh ya meneng ae lho. Dadi wonge ku istiqomah. Wis jelas wis. Ngono lho. Kuwi jenenge wong melarat to kuwi. Lah utange akeh meneng ae lho. Lah nyaure piye nek utange akeh? Lho sing nyaur aku apa kowe? Kowe. Lah iya wong kene sing diutang Sudah jangan berteman sudah. bertengkar ya, berteman. Ya, Wong ape bertengkar. gelut kok Aja karuan mesti kalah. Utang ki ora kudu duit medok. Nggih. Utang iki seduluran awake dhewe kaya dening kaya unine ujar alim. Wong nek entuk undangan ana ing waliman kang becik iki nek ora ana udur utawa kerepotan wal fardhu ain kanggo hadir. Ngono kowe nyarno aku ya salah mosok kakiku panjang 7 kilo. Iki nah aku gak etok. Kudune wong urip aja etok-etok sing pas tur pasti nyoto. Yang panjang giginya ngono kudune. Lah kok malah nemen. sik to. Met, kowe ngalah kene, Met. Nggih. Ketoke dagelan kondang ya. Iya. Idune muncrat. Mosok to. Utang perkara emper. Empere nyapa? Bujat. Kok iso bujat iki lho. Ngapunten lho, nggih. Sik kok emper bujat iki maksud tempi. Gak mate. Piye ya? Kowe pengen ngomong cintunge rusak. Eh, ngono to? sapa ngomong suudan. Alah, ngono ki padha karo nyak Aku sampean, Mas. suwi ra pedhok sampean. Piye Mas kabare Mas? Tanggapan lancar nggih Mas? Ajur. Kok acur pripun to kok? Ya alhamdulillah pemerintah sudah mulai mengizinkan. Ya. Tugasnya Pak Edi ki menjaga ketertiban, para penonton juga rukun-rukun selalu sehingga perizinan akan mudah dan dipermudahkan. Amin, Ngono. amin, amin. Iki rencana pemerintah selo wis gak enek Mas. Loh, kok selo gak enek iki Mas? Gak langsung pakai tanggapan terus tidak ada selo.
iki sing mari problem iki sing nanggap iki. Lah, Sing nanggap sapa ngono. Ayo golek-golek bareng. Ora sing nanggap ya do antri Nek akeh. perlu iki pokoke sing iki digawe warani panjeri sing Panjeri. gak lali. Ben nanggap. Gak melok aku. Lah kok ora melok? Apa manjeri apa duwe gaban tek. Jol. Nggih. Wong loro wis mengucapkan karo Mas Debi, ganti kowe giliranmu. Iki anggone netakke Dik Restu. Pak Debi ingkang dipun kitakake Dik Restu. Lho, kuwi kualik. Lho, iya kok Dik bener. Restu dikitano Pak Debi. Lah iya. Pak Debi iki Pak Anik Dik Restu ngono lho. Iya, iya. Dagelan kok inteleke ngene kala-kala iku tes ngono lho. Iya ya anu. Tes roro mati. Lho, kita iki aku ora kesusu sik. Akeh. Mati rasa susahe karek senenge. Lah ngono lho, sampeyan nek merawasi wong to. Kandhani. Monggo nderek urun donga. Dik Restu dadi satriya negara, satriya sing pinunjul, sing apik becik tandang tindak tanduke dadi bocah sing soleh. Nah, leres, leres. Ngono. Leres khitan iki nek cara agama Islam hukume wajib. Wajib. Kowe kudu ngerti Mas yo dagelan kudu paham sapa sing kitan pisanan kuwi kudu paham. Sinten sing kitan pisanan? Sapa, Met? Sariman anu Sariman sapa sok Sariman? Nabi. niki lho. Nabi maksudnya Nabi ono Nabi Sariman. Lah kuwi lambene komet dhewe kuwi ya. Pisanan nenggonku kan Sariman sing usumi. Dudu. Maksudnya kuwi sing sunat pisanan ki Kanjeng Nabi Ibrahim. Lah niki. Nalika Yosua 87 entuk mandat saka Gusti Allah supaya Islam mulane wong Jawa iki nek muni nyelamke utawa ngislamke. Nah, ngono lho. cocok. Nah, Dagelan ora tau mondok. Blas aku. Kowe ya mondok, Jol? Lho. Nek mondoke cacah niku paling 10 tahun 5 tahun tek pira, nek kula 2 minggu tek sapi 4. Kok larang men? Pondok Mondok ning ndi kuwi? pondokan pundi niku? Pondokan pundi? Rumah sakit. Iku nalika aku operasi otak iku. Iku mondok 2 minggu sapi 4. operasi utak niku berarti dijupuk. Yo dilengkap ngene yo. Oh, Wis berarti monggo awake dhewe mung saged amin. Aminmu ra mandi. Wong amine awake dhewe bobrok ngene. Beberapa piye sik to sampean ngomong Dik Restu luar biasa. Niki lho Pak Debi mendidik anak kados Dik Restu dadi bocah sing pinter sregep sinaune. Nah. Patoh niku. Ngoten lho kethe. Ora kaya anake komet. Anake komet piye? Nyuwun sewu Mas Julang niki nek mboten jenengan mboten kula critani. Piye Anake rasane? komet umur 5 tahun lho nyuwun sewu. 5 Ku tahun. nek didik bangeten. 5 tahun wis diombeni bir. Lho. Lho bocah iki. Kok ngawur, Met? Tele-tele Ini contoh yang tidak bagus. Tidak baik. tidak baik. Kowe kabar kondi, kowe kabar kondi. Bojomu ceritaku ngono kok Berarti bojoku sing gladrah. Lah nyapa? Lah kayak arak. kok. Lho bocah edan kowe Iki iki. malah nemen lho. Lah nyapa bocah dikei bir. Lah kene tak didik saiki 3 taun pinter kaprah. Pintere apa anakmu? Nguyah wis cul setang tanpa dicekeli. Nguyah kok col setang jane numpak RX King to piye? Aku ae jek sok tak cekeli kok. Omongan Wong edian. Lah kok komet edan Pak asine niku. Masa bodo-bodo njak umume tiyang kan nyuwun bal to Pak. Minta maaf, ora ndek malah gelut mbek maratuwane. Lah ngopo kok gelut? Lah duka niku iso gelut karo Wong maratuwane. mesti angger krungu kabar kuwi mesti kabeh nyalahno aku. Jelas. Ya jelas, Maratuwa kok digelut. Lah. Maratuwa sing ngekeki Tapi nek anak ngerti warisan. masalahe tetep nyalahno maratuwa. Piye masalahe? Walah wayahe anu takbiran. Takbiran. Usume wong padha Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngurungokno ki ayem. Ayem ta adem. Aku mah geger karo maratuwa. Lah kok iso? Lah nyapa dek geger? Wah iya lah, aku kan ngeter zakat. Apa? Eh? Ngeterke apa? Ngeter apa? Aku kan masjid gitu, angger Iya. malam takbiran kan ngeter zakat. Piye-piye? Ngeter zakat. Ngeterno zakat. Sik omongane iki lho. Ngeter zakat. Kowe zakat ra kowe. Ya zakat no. Lah iya ngeter Terus? zakat. Terus? Zakat ya aku mulai ta. Heeh. Maratuwa ki gak ngerti aku dandan setrika ki listrike dijeglekne. Lah terus? Aku mulai yo, lho kok mati aku tak jeglekno ngene. Heeh. Glek ra ngerti lah aku maratuwa. Sapa gak karo ki kuwi? Hei, sapa ki budak apa sih anu ki? Ngono. Wong tuwek dolanan apa aku ngono. Lah ngene iki lho Mas. Wes, lah kok malah aku disoto teyel. Weh, tuwek ra kena jajil teyel aku ya ngono. Ya kowe sing kleru wah. Lah dipukul. Lho dipukul tapi kan ra kaya ngono carane. Kuwi jenenge mantu sing gak tunduk karo maratuwa. Upamane julang maratuwamu. Nah, misale niki. Pas listrik kok jeglekno, maratuwamu kestrum. Setrum. Oh, bungi ku sapa sing ngono. Lah kok Kowe muni piye liwat karo muni piye? wong tuwek lu dolanan apa? Aku kan Julang nesu maratuwamu. Ulang nesu, langsung didel. Aku langsung tak teyel aku ngono. Jotosan Mas, jotosan sampean. Aja. Aja. Lho nek wani yo ayo. Sing sapa to Mas sing wani? Iki aku ndek-ndeke maratuwamu nek wani ayo. Gak wis ulap kok Mas.
Martua kok dijotos. Lah iya Piye mantuk nek Duraka. Si kadel untir ndase gua. Lho, piye batang alias protes. Protes sih. kowe loro karo ketoke pro. Pro sapa sing pro? Iki Jolang karo Nen Dodok. Lho aku wis kaya dulur dhewe karo Mas Jolang kok. Dulur padha mlarate ya. Lho, Nyek wong Mas. dhewe-dhewe ra masalah. Oh tenan kowe. Yo, Golek pangan dhewe-dhewe. golek pangan Dede. Resmi iki. Resmi. Resmi. Omongane dicekel Mas ya. Cekel aja worry. Julang dodok sebelah kono, komet sebelah kene. Oke. Sing nengahi ben Mbak Sulis. Oke, Ayo Lis, oke. ngatek Lis. Aja worry. Golek pangan dhewe dina iki. Ah, iki nggo rayan wong telu. Lho, gurayan wong telu. Lah niki sing misah wedok. Ayo. Ngatek Lis. Ojo ninggal aku trimo bonteng. Wiwit budal kanjine. Selamat malam Mbak Sulis. Selamat malam Mbak Limbo, Mbak Cangi. Berangkat dari Blitar tadi jam berapa? Jam 8 pagi. Weh, ya. Macet tidak? Boten. Oh, alhamdulillah. Enten mriki lho wau ten sawah enten eskavator. Oh. Nggih, agak macet. Sampai agak supire kombi. Nggih. Traktor to. Eskavator. Eskavator. Alah muni ana luku ngono ra wis kok. Lah, Betubetan. Mbah Markijan iki lho bingung. Bingung to, Bego. Lah ngono ae. Mbah Markijan terus apa iku sepata-pator iku apa. Ya bener sampean, Mas. Mbak Sulis, malam Nggih, hari ini Mbak. panjenengan ditemani 3 dagelan Cak Komet, Cak Dodok, Mas Nggih. Jolang. Upama lho, upama isih padha legane wong telu iki sing kok pilih sapa? Komet, Dodok apa Jolang? Kok ketoke sing kono menggo. Sing loro sing jelas sampe do mati. Nggih. Lho Mas teh dehem yang wong wedok ki enek perhatian karo wong lanang ngono lho Mas. Se, iki Mbak tak milih Sulis, Mas Komet sing telu. ae. Ketoke kok wonge kalem. Ngidam Wis rekoso. ngerti dhewe. Sulis ngidam rekoso ndi bojo kok komet. Lah iki di bojo iki apa meneh? Lho ndi bojo aku gene. Alah, dijak buah ora pantes. Lho tapi lak montore Kono gak di- ilang. Lho, maksudnya piye? Kok iso? Lho umpama ndi bojo aku Mbak Sulis mesti buah isin. Kok isin? Mergo aku elek ki ayu. Iya to. Ah, dhek buah dhewe aku nunggoni montore ora ilang. Sik to. Ki Aman, bojo ya. apa security? Lho tapi kan bojo wong lanang iki sembodo, wong wedok ben ayem. Bener Kakak Jolang. Lah, Kowe apa? Ganteng, mbok pangan gantenge tok. ha, omah Sesuk. ngantek saiki ora digono gini. Leres. Duwe apa kowe? Sik to. Pikir Dok ki. Lah kowe ki lek duwe apa kok sombongmu kaya ngono? Lho, sorry, aku ora duwe apa-apa. Apa dok? Ora duwe apa-apa kok Tapi kan aku sombong. duwe cinta, kasih sayang, akan menemani seumur hidupku. Akan apa? Duwe apa? Omong apa? Duwe cinta, kasih sayang akan menemani seumur hidupku. Telek. Wis to Mas golek pangan kok. Wong cinta kok telek. Sampean kira-kira Piye, Mas? nek tak pegang dong tangan. Iya. Asik. Mbak, hati-hati lo nek kena rangen. Wis mari yo. Coba Ben. Cak Komet. Nggih. Mbak Sulis dirayu. Oh iya, siap, Kalian berdua saya beri kesempatan. Oke. Dodok dan nanti yang ngerayune sing keperanan atine Sulis lagi ditompo Sulis. Sampean sini. Nah, nanti kidonan ini. Kok tangannya basah? Kalau kira iya, aku kan beberapa hari ini kalau ketemu kamu kan tegang gitu loh. Langsung berkeringat. Meneng wong elek-elek meneng. Ora dapurane kaya ganteng-ganteng ngoe kok. Kowe ora ngerti, aku mbok matnoswi lho kok gak ganteng. Dirayu pakai tembang Cak Komet. Walah bareng dicoplos lakone. Kok kaya tapel wates ya. Ndase gecal. Gecal. Meneng. Iki cukuran cap apa iki? Cap Lombok. Wong Ini dibabat nganggur kok Mbak ora dicukur. Kota Minami. Sebuah lagu buat kamu Sulis. Wah, Oke. ya mung siji sesotyaku
memanekku yoni mas wong ayu. Walah, Sik. ya keleke sinden kok kelabangan ya. Lho, ngerti ta kok kono? Kedawan kuwi kelabangan tre model. Oh, Piye ta? bolah. Bolah kok Mataku ketutupan untu kok. malane matane dikisik. Meneng nenek wong roman ki mbok meneng. Sik kok kabeh mbok rasani kowe sebuah lagu. Kamu duet sama aku ya? Iya. Lagune Lagunya? iki mau. Oh. Nadanya, Mas? Nadane C. Ki kancane yo ngengei no. To meneng ra iso cerewet. Karena ae nek menawa permintaan terakhir kok. Iya wis tak serano. Iya mong siji sasotyaku memanekku mong ni mas wong ayu panyuwunku Pacaran ini keturun. Aku dadi cawe doyak tampuk. Lho kok kualik sing diputer. lah ya aku dhewe ya komet tok ayu Kiki pacaran tapi nyabrangno wong loro. kowe iki apa to Mas Roman kok aku dadi sing wedok tak tapuki. Alah Suwen pacare bres-bres mara mall tandi ngono. nah ngono Dik. Wong ki ning mall ape munggah kleru sing nggon medun ngene terus. Lah aku senam kok Senam apane yo terera ronggone Kowe iku kok. ning mall kok ya senam ki lho. olahraga Ora masuk. lho Kamu pasti tidak mampu. Ayo. kakak doakan Tidak aku kakak. mampu. Maksudnya tidak mampu menolak cintamu. ayo kamu pasti mampus Kakak mampus sih. Mampu. Alah. Lis. Aku mboke gelungan to, Sul. Piye, Mas? Kok sul? Heh? Cawe tok Lah jenenge gak ya Sulis. Sulis. ya tapi aja su Sul. Nek iso ngepek atiku, Hah? nek iso ngepek atiku. Langsung buka larak. Wah, sampean Ya ora keren. ngono. Atine maksudnya. Lah kuwi sampe tak rarek gak brodol. Mas, pokoknya kamu pasti mampu. Coba, Dodok. Tunjukkan, Dok. Mana tangan kamu? Ini. Ini yang dipegang Komet tadi. Iya. Satunya dong. Aku jijik. kowe tak lapi ya Berarti tanganmu sing siji rusak, Lis. Monggo lah. Oh, ki wis tak jipo lho tangan sijine aku, coe Komet. Wah, Ya. rauman tangan iki piye? angko liyane tangan Cantiknya pacarku. Cantiknya pacarku. Se. Dek Sulis, Iya. sampe napa ngingoni kucing? Lah, kok iso ngono Sik tarungan to kucingmu wakmu niku. Cantiknya pacarku. Cantiknya pacarku. Kucingnya pateni, Lis. Grajin ndase. Lah sing tak sawang kaya kucing iki malah sampean lho, Mas. Lho. Sik to lah kucing sakmene gedene gak ngenteno gereh. Kucing. Alah iki cangkemmu kok ngene lho aku sik. Ono lho kucing gede. Manisnya pacarku. Manisnya pacarku. Tajemu-jemu aku memandangmu. Sulis. Ora masuk, ora Jangan masuk. cek. Sulis mbok rayu malah kudu ngecek ketoke. Lah urung dilebokno repe. Wis mulai gemes. Nek teko repe langsung ngelorot aku kan garo. Piye, Reve piye? Diraba-raba berdiri bulu remaku. Dielus-elus berdiri kabilatorku. Kok seteko kabilator ku nyapol. lah urung-urung ulu kaya liyane sik Ayo. Wes sampean kak kamu. Alah, aku dikisrui terus karo Komet tok. Kak. Urutan bekirutnya? Berikut. Oh iya, pancene tuwek tapi aja bekirut tak kira nek selanjutnya bekirut, jebule berikut ya. Sing ora ketompo-ketompo tereliminasi silahkan bunuh diri. Wow. Lho ndek iki lho apa kepangan? lah iya malah kaya mbae ya Sulis, Dalem, Mas. sampean niku ayu, suarane apik. Terus? Aku pek bojoan. Asik. Lah kok meksa ne? Tidak buang waktu ditompo lan nurane to the point. Tapi pantas dolan karo Sulis, coba digandeng. Nah, mlaku rono. Nah, pantas to. Mbak Sulis. Dalem, Pak iki. Badhe tindak pundi Mbak Sulis? Badhe mbuak batang. Lah.
Oh, layak. Kene Nis. selenang seleni. Apa lho, Mas? Ya kuwi. Batang iki aku seneng nek duneni batang. Oh, batang garangan. Ora percaya. Milih komet karo dodo uripe sampean rekoso alung sing kaya aku ini lho. Lho, aku nek ora ana tanggapan mbok deleng ning musala wis entuk santunan. Mbok deleng ngarepe Pak Bayan disakeni entuk beras. Cecah iki entuk perkara malah ngene. Alung di aku ae. Iki lho gawa ning Bang Ijo. Insyaallah dicekel Satpol PP. Ya ora dicekel dikeki gawean. Gawean apa ya dilebokno kono. Pokoke masalah jodoh iki kersane Gusti. Sing penting sulis aku pek bojo ah. Lah. Ngrayune aja ngono to yo. Mbak Sulis. Kene lho. Nggih, dalem. Iki ning layang. Nggih. Aku pek bojo. Lah, alah. Waduh men kok Capek Besti. Besti ki apa? Besti ki sayang. Teman akrab, teman sahabat baik. Karena itu sayang karena akrab. Ini ki saking Pak Joko. Napa niki? Ya, Pak Joko Soko niki nyuwun pudang kuning imbang ana katresnanku. Pudang kuning slendro songo. Nah. Podang kuning senengane Mbah Markijan. Sinten niku? Sinten to Mbah Markijan? Kanca Facebook. Nggih tiyang mriki. Kancamu Facebook ini ya akeh, Jol. Kathah. Sinten mawon? Mbak Markina iki ya kancaku. Oh. Walah, sampean duwe Facebook ta, Mas? Tulisannya Ahong Julang. Tutu. Lho sapa? Kiki. Kiki Rayap Protoren. Lah napa ta? Yo. Gak Kiki Rik. Rungokke iki Mbak Sulis piyayine ape nembang. Nadian. Bawa nggih. Oh iya wong ana Mbak Sulis kok. Jangan lupa subscribe channelnya Mbak Sulis. Channelnya apa Mbak Sulis? Ya, channel YouTube. Sinden Sulis Official. Iya. Dan subscribe channelnya Cak Komet. Apa Komet namanya? mawon. Cak Komet mawon. Nggih. Julang apa channel Jol? Wallahu alam. Allahu alam ki piye? Aran duwe channel aku. Yo gawe to. Andi iki tau gawe udar terus ae kok. Biyen tau duwe channel Mas. Channel Julang. Julang olahraga. Nggih. Mergo Julangi seneng olahraga. Nah, jadi channel esuk kae Cak Komet dodok Julangi mau nganggo kaos sporot. Nggih. Kotote kan metekel. Nggih, awake kotak lho. Awake kotak lari-lari ngene iki. Oh, Tak salip aku numpas sepeda motor. Halo Jol. Halo. awake kotak-kotak. Iya, iku anu pas bar mangan mie ayam. Bulet. Monggo. Nadian wujud. Nadyan wujud temong paksi. Agawe Mas Nur Hadi tambah Romo bareng yo kepareng rawuh. Oh, nggih. Sembah nuwun. Iki sinyale muser-muser iki. Komet roh roh sinden nembange kemeringet kepingin. Nyapa lho, Mas? Wong iki kala-kala metu. Mbah aku. Angger ora ana tanggapan ning proyek, ora ana tanggapan ning proyek. Lah aku ya golek wesi-wesi. Kala-kala ning mall blonjo ngulus panganan sing martabak. Martabak kok martabak. Terus karunan apa iku jenenge panganan sing ning jero kaleng-kaleng iku. Oh, kucing. Sarben ta apa iku? Sarden, Whiskas, sarben. Jo. Sarden saben. Mbak Sulis iki pantese bojoku. Lah, aduh. Apa iya to, Mas? Lah kowe minggu kliwon aku setupae ngo. Oh. Cocok berarti ya. Padha nggawa. Padha nggawa. Nggawa apa? Lho, minggu kliwon iki kan diitung to, Pak. 5 karo 8 13 setupae jarak pol. Jarak 18 iki ketemune 31 padha nggawa. Sing siji nggawa mangkok, sijine ngemis. Pas. Gelit kuwi gelit gak oleh kuwi. Ana apa? Mas tali wangke gak apik. Alah, pangkene rasa taleni. Ayo. Itu gara-gara wangke kok. Ayo, Mbak. Ayo nanti. Lah mau. Aku tak ngetno ke samping dadi. Lah nyapa kowe ngetok kok. Mbah aku angger kowe iringan iso celeguk ngono. Apa terus warak. Alus manis nengsem make
Dodok jangan khawatir, jangan cemburu dengan Jolang. Kamu saya beri pasangan sendiri, Dok. Mbak Mia. Lah ngoten kan adil ngoten lho, Pak. Adil. Wong ki nek disia-sia Disulis. ya Adewe piye rene to, Mas. Awake dhewe nek disawang wong loro kira kaya keluarga terpaksa. Kok keluarga terpaksa piye? Bahagia, kok? bahagia kok Yo, terpaksa. bahagia. Mbak Mia kang pundi, Pak? Lah niki samping jenengan. Dalam cintaku. Iki temboke. Ya Allah. Iki wis cetha. Ki 2 minggu no wis tuku spring bed loro paling iki. Yo rasa tukoke. Pripun Mbak Mia jenengan nyawang Mas Dodok niku pripun? Jenengan pilih Mas Dodok napa Mas Komet? Pilih. Kula nggih cak komet mah. Lah kan anak kono gak nyugeno bakul ban. Lah nyapa? Lah ngerusak ban angger buah der. Buah der. Nganu Pak Ikit. Dalem. Wonten berita kehilangan. Kira napa Mbak Mia? Nganu. Nganune sinten sing Bapak ilang? ibu-ibu Oh, bapake nganu yang ilang. menemukan teko berisi kopi. Kembalikan ke panggung nggih. Oh. Nggih. Kelangan Napa- teko sing napa- sing. Nggih napa teh napa? Tak kandhani, Nduk kuwi ora berita kehilangan. Napa, Berita Pak? napa? Kuwi jenenge njaluk kopi. Nggih. Sekira estetik Ngene gitu. kok berita kehilangan. Mbok langsung. Biar estetik. Ora sah testikan, Pak. Nyuwun kopi wis. Tubat-tubetno wong artine padha ae. Ora enek giringane langsung tok leki lho jane kok. Aku tuh- Coba Mbak Mia nembang. Sama Cak Komet Mas Dodok di samping Komet. Wis aku tak ngurusi tower iki lho. Setrum garing. Wasuminggan kula Upama dadi bojone Komet kowe nyuwun ditumbaske apa Mia? Kula nyuwun ditumbaske tanah, mobil, omah, emas berlian. Ya Allah, komet kotae utang. Daya berase nyicil kok. Mbok jaluki semono kiye wong katoke bayar minggon. Ning gone Pak Wage ki lho, Dek. Lho, wong sing sembot. Wong genah katoke ya katok otomatis lho. Kok kata otomatis ki piye? Diudunke munggah, diunggahke Enggak yo. mudun. Heeh. Iku ora katoke tapi jerone, Nduk. Kuwi gegeden. Kuwi ngono jenenge kapilator. Kolore iki lho kolore. Kok wis padha apa lagu to? Aku ora sing ngalami ra ngerti. Aja Lho, wong ngono. miskin. Aku sementing mbek Sulis bahagia. Pak, kula pripun Pak niku urusane, Pak? Kowe karo Bu Yuyun. Ya. Walah. Kene. Lah iku mbok godhog karo nan seprit ya medhok kok. Mak kira tales tapi kok daging tapi. Sing tuwek-tuwek enak met, mbok barno kok sor genuke tukul dhewe. Oh iya, demek ya. Pengalaman Jolang lu biyen pacare tuwa. Ora tau njaluk mobil, ora tau njaluk permata. Pak Sigit. Jaluke apa, Jol? Jaluke niku wau napa? Jaluk patine. Kok njaluk patine. Lah jaluk apa? Remason. Oh iya, masuk angin terus. Paling aku karo buyune. Iya. Paling paling ragate mau duit klitik karo remason Iya. terokan. Wong iku ora neko-neko, mbok jak ning mal ora bareng dengan Ya wis kono kita telatenane. Heeh. Coba Coba Mia. kene kok ya. Nano. Saya iki jeblok ora iki, wong akeh lho sakle iki. Heeh. Mangga, Dik. Dik Sulis aja telek. Dekmu ki kae lho. Iya biru. Gandeng-gandeng. Sayem. Diajeng Yuyun. Kaya awake dhewe ning jero gubuk. Tunggu mprit ya. Sulis apa iki? Iya. Ayo Dik Sulis aja kalah karo pacare. Aja kalah karo pacare Kemot. Kemot. Aku mbek Tangane. wis sang kok tak imbe 20 Ora manut. apa-apa, dhewe sing mesra ya Mas, aja kalah Iya. mesra. Mingin-mingini aku ya pengen lho. Kowe teko apa ora jajal? Rasakna kowe. Iki lho kaya nggon aku ning omah nek turu aku ngantek nglindur. Piye? Kaya ngeloni lemari kaya apa ngono.
Tapi aku seneng anget. Iya plek kok sing nang omah. Lho gedange cakane bojoku ning omah ngempit ndoke mateng ta. Tenan, aku malam pertama nyipi tak kira kena asma kronis. Lah kenapa? Ditimpai bojoku. Aku mak ngi. Ya sakmene iki. Ora apa-apa. Untung ra matek ya. Iya, aku mbek kowe pokoke Coba awake dhewe bahagia ya Bu Yuyun ya. Kok tak beres menang. Awake dhewe kayak mimi lan mie goreng. Pekno letong. Ibu bunga ing Komet jangan kalah dong. Kalah dong. Kamu Aja gelem kalah. Ayo. di pangku dong, di pangku dong. Ayo no, aku wani kok karo diajeng Yuyun. Ayo diajeng. Ojo gelem karo dedok. Ayo buktikan siapa yang setia. Ayo. Aja gelem kalah, bobot wis mudhun. Wis medun. Medun ta? Pira? Sakon. Medun kok gur sakon. Wira Ya mboten napa-napa. Ayo Perjuangan, Pak. Ayo kepengin rasane mangku kombi kowe. Wis ta met ora apa-apa, sesuk tak jak ning puskesmas. Ora apa-apa piye keadaan kaya ngene iki. Lah nek kono enteng jelas Dinikmati. Lha iki. Met sayang ta ora tak pancalke engko. Ya nggih, Mbah. Kok Mbah? Mas. Karo nembang ya. Nyanding bisa. Kuat, Met, kuat, Met. Wong lanang kudu kuat. Iya. Betapa berat cobaan ini. Kenapa, Met? Dok, ini komet wacana Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dalem, Met. Oke. Piye Met rasane Met? Piye, Met? Pedungane ora enak apa-apa, Pak. Alah. Sayang, Wis iso Iya, joget. sayang. jangan seperti pasangan sebelah. Itu pada repot semua. Iya. Anu sik tak. Yuk kita jual rumah yuk. Ayo. Anu ngateko sediluk ya ampun. Lho, tenan to. Yasin. Wong lanang seneng wong wedok ora sembodo lagi dicaluki pangku kok. Lha kok sampean ora ngerti rasane kok. Lah rasane piye? Beuh. Pupuku ngantek ngweder. Kowe wong lanang ora iso trik. Nek ra kuat genjong wong wedok takok ingsun. Alah ape tak culno karo kowe engko tang anak-anak galon aku Lho yo galon piye? Nek ke sikil ra kuat, lho wong lanang kudu kuat. Lho ngene carane. Walah ngono. Antuk mundur. Nah, kene Mbak. Kene ya. Anu nyuwun sewu diajeng Mia. Sampeyan nek pinarak rada dianggang-anggang nggih. Nggih. Mangke balungku jeplok ya. Mau jere kuat. Nganu, Ya kuat no wong lanang tau sunat ora kuat piye. brutune bengkong. Iki ape Ora tau modele ngono ki sing wong komet anyar. dodok. Iki ape pacaran tapi nelek. Saiki. Ya. Esok awan coba. Loh, Oh, Pak Sigit lho. So, wong apa enak wong mangku di esuk. Oh, ngono arep aku to? Lah. Oh, tak kira arep ngentut. Sayangku. Iya. Asik. Ambek nembang karo anu duduk-duduk di depan taman ya, Mbak. Nek ki yo ayo diterke nembange. Esok awan ning wis ora krasa. Asik. Yes. Panggil mobil siaga. Goleki sing sayang. Mobil mitir anggonku goleki ora krasa. Ganti bengi. Asik. Jogetnya banter sithik. Enak ya. Oke. Kok wendeyek. Mencok ning ngepang. Jedon cangen tak ridik saka kadungan. Sarwi ngoceh dheweke kalih bencokan. Kalau kae tak suwun mbok aja ngece.
sama-sama bagus suarane memang pilihan. Leres. Presiden sing wis kuncoro. Nggih. Mbak Mia S1, Mbak Sulis S1, S1. S2 Cak Dodok, Cak Komet SDLB. Ini Nomor. pangkat dhewe-dhewe. Kok koyo gak bener kowe. Kowe sekolah kok SLB tenan. SDLB. SDLB. Lah ya ora apa-apa wong sekolah wae. Kuwi mau pamundutan saking Pak Joko, ugi saking Pak Trismianto. Mriku nggih disimak saking Pati mriku saking Mas Anom Subiarto. Oh iya, Tlaga Wungu. Mas Eko Cakraningrat Fans Club, kanca-kanca CFC sedaya, nggih, Mbak Ira Taiwan. Oh iya. Hause. Ya terima kasih. Bahasa Taiwan iki hause terima kasih. Oh, sese. Lah yo kan difasehno hause. Awakmu kudu paham bahasa-bahasa luar dikenal. Sese. Sese niku terima kasih. Liyane sese. Sik iki basane wong kene. Sik. Sese. Mari saiki ora tau ndelok film-film luar. Tahu aku. Kowe iso basa Hong Kong, basa Taiwan aja? Sik. Oh, coba piye? Selamat malam, selamat menyaksikan wayang kulit dengan dalang Ki Sigit Arianto nggih. Hawa sisi wayang kulit Ki Sigit Haryanto khas delok. Kuwi ngawur. Ndelok padha karo Jawa ya. Kayake ngono tapi asline Cina iki. No. Ndelok. Aja ngantek, kok balik Jawa. Wis hal ye sikha. Kusile ya. Artine napa? Aja do susukan pakanane wis didum rata. Pakan. Kok yo itis ya. Ayo. Kok awas nek panganane metu kok yo awas. Mudah-mudahan masyarakat sini diberikan keselamatan dan juga kesehatan. Kucing sela hab tu huwe di hauye. Lho iso lho, Met. Iso lho. Lah ya. Ketoke casing-e kawak tapi kok Cina iso. Bisa. Jajal kowe takok bahasa Indonesia, engko kono iso nyinakno. Lho, ngono lho. Anu apa aja gawe wong muring-muring. Kula siku pak di halah yo. Mosok Cina yo yo. Aja nek kok basa Cina, julang iki basa Arab iki. Arab saged Arab. Lho. Padahal wong Arab patek kenal lho ya. Kok iso Arab patek kenal piye iki iso Arabe. Nek bahasa Arabe selamat pagi. Alhamdulillah bi khair. Iso, Met. Oke. Bahasa Arabe selamat siang. Hirabil alamin bi khair. Selamat malam. Iya karena butuh bi khair. Iki kok kaya ngawur Mas Ujol. Lho kok ngawur niku estu. Ki mesti terakhir. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin. Selamat pagi. Nek ape subuh kan mesti do maca kuwi. Oh, kuwi gak Fatihah. Kuwi Al-Fatihah. Fatihah Mas wi. Heh. Fatihah kuwi. Sampeyan tau belajar ning ndi? Lho ning kene aku iki lho mondokku kandhane ora trimo ning tebu ireng, tebu ijo, tebu kuning. Rumah sakit mondok kuwi. Wah, lah kaken suntik gitu wong iki. Kowe iso Dok selamat basa Arab. Selamat pagi. Insyaallah saged. Pak. Selamat pagi bahasa Arabnya. Selamat pagi bahasa Arabnya ba'dal subuh. Nek selamat siang. Badal duhur. Selamat sore. Badal asar. Selamat malam aku ada. Apa? Badal Isa. Nesunya. Aku ya wong bansaan ae aku ya iso. Nesu lho. Kok iki jenenge basa Arab. Lah nek awakmu iso apa kono matur karo Mak Cangik, Mbak Limbuk nek padha-padha ancen. Rene dodok rene. Nek bahasa Arab iso. Kowe nyanyi cara Arab apa iso? Iki lho sing sirahe kaya Aki jarene pinter. Aki piye to? Akiu. Oh. Namanya Piye piye? kene. Wong loro apa sih? Tak wari basa Cina lah, terima jolang mah ngawur. Piye nek Aku sing Cina, kowe sing nembang, sing ngartekno. Oh, iya. Jadi lengkap ada penerjemah juga biar Aku orang tahu sini terjemahan. paham. Heeh. 我心大夫，老师都上夫很大夫。 Selamat malam bapak-bapak ibu-ibu yang berbahagia. 我心很细细道，您心道我爱你那有。 Semua sehat. Saya juga sehat. 我心很， Dan mudah-mudahan yang ada di sini diberikan keselamatan, kesehatan dan juga kebahagiaan. Kok duwa men Dok? Lho artine ngoten, Pak. Saiki 先生，
Dan juga pada yang punya gawe mudah-mudahan diberikan kesehatan, keselamatan dan juga umur panjang. Dan selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok dawa Kaken. Kaken piye to? Aku saiki wis saiki. 我心啦，我心得到不，我心得啦，你老心得我。 Selamat makan. Iku piye? Lho kono dawa awakmu cekak, kono cekak awakmu dawa iki asline kolaborasimu ki piye? Sampean ra tau kumpul Cina kok. Kene kumpul Cina pirang-pirang tahun gosong kaya ngene kok. Wong kumpul Cina, wong ki endi mau wonge? Iki lho wong ngene kene. Kok lalinan. Ketutupan untu. 你好吗？你还你。 Opo jenenge kok? Lah ki padha kene ngarteni Iki lho sing pahamke Mas. Jenenge wis cetha ahong. Ije turun. Turun panas iki lho. Turunan. Tionghoa. Cines. Nggih Mas nggih. Aku iki Cina mbiyen rene ke ekspor impor mur baut. Walah, pengusaha ta. Pengusaha. Cina niku putih Mas kulite lah jenengan kok ireng. Lah iki treber disamber bledek e. Lho, Enggak bongko. kapan disamber bledek meneh? Nggih. Coba Mbak Ima. Iki aja pisan-pisan bocah guyon we. Lah sebabe Piyaine nek kadung ngelirik alum we, tenan we. Masa? Ra percaya. kinutang-kutang tansah bisa lewat. Asik. Yo. Tentrem. Tata susila dadi tapatulaja sampai pede iku sarangan batu dadi nama muriku tak sayang nawe itu reka budaya itu rasa imam samangsa rahayu raksa Wilujeng dalu Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbu yang cantik. Menika dikancani Mas Jolang, dikancani Cak Komet, Cak Dodo. Nggih. Pamundutan caping Gunung Jengleng, Mbak. Jengleng. Dijengleng wong telu mumpung ditenggani kanca-kanca CFC Cakraningrat Fans Club saking Rembang wonten Mas Warok setia menunggu di belakang lir. Wah, matur nuwun Mas Warok. Mas bledek. Nggih. Ngatasi Mbak Im. Dalam, Ngatasi nggih. yuk kita lihat itu dulu. Oh iya, yang tiga lho. Coba sing jengleng pertama kuwi Sinten? Hum. Dodok ya kena, Komet nggih kenging. Kula jenglenge sing nomor-nomor 3 ta nomor 2 ora sanggih dalan. Lek kula pesen ampun sanderek jengleng. Piye? sebabe Balunge sampean wis tuwa nek gapuk piye? Oh. Mak pluk nang Kono olahragawan mbok peseni ngono delok to kotak-kotak. Kabeh kotak kuwi. Apa ning? Apa sing kotak? Untune pring katut kotak. coba dodok. Nggih. Niki panyuwunan nggih. Nggih no. Nggih no. Sahabat enggak usah ragu. Dik to. Wong dipantau Mas Todi saking CFC Singgahan, Mas Yoyok Bitingan ing Rembang nggih. Mantau, nggih matur nuwun. Sugeng dalu Pak Sigit. Manjemblok ST. Yo. Medanang komplit do nyimak. Iya. Sembah nuwun. Hadir Ki Dalang sak rombongan Sampurna Sulang Rembang. Wah iya. Sembah nuwun. Nggih, ugi niki mirsani live streaming saking Purwosari. Bojonegoro, Jambi. Jambi Kali juga. TV. Mirsani. Nobar nonton bareng Iya. wayang. Coba. Saben bengi ya. Saben bengi nyawa Kenapa? Betene boten ngetah. Wong boten mriku. Somak tus. urung-urung omak atus sing. Lah kae disodrok mic. Enten apa? Mbok kok ana sing nganguk-anguk. Kinalpot Oh jarik ta? dari Polame kaya wong undha ganyong.
Padahal wis tak mandes-mandes lho, Mas. Ting. Gede kok gapuk. Ayo. Ayo. Coba kowe Met. Ini rak suarane mak bleng ngono lho. Ganggu pemandangan. Padahal aku sering olahraga lho. Olahraga. Iki. Yen memajang. Sampun siap, Mas. Siap. Lahir batin. Lahir batin. Iki jane penjenggleng apa tok lahir batin barang. Nek menoke Bodoh ditakoki. tapi. Lah penjengleng ora ikhlas. Ben muni. Ya. Yen. Maca Fatihah. Ya, ping idu. Itu Ora. Ya kok sancang-ancang. Yen memajang among karo janur kuning janur kuning cak komit janur kuning Yuk, yuk, yuk. Wis krungu bareng. Lah siap wis sejam lho. Ya padha wae karo cah dodok ngono kok ya. Polam kaya wong udah kroto. Kowe jol. Kemang udah ganyong iki kroto. Coba Mas Jolang ngunduh apa iki? Monggo, Mbak. Alah, ki ora tayang ki. Ora roh. Endi mau Iki wong. iki Lah, iki lho. sini. Ah, tuwek lho mare dadi. Netrane lho dikenti. Iki sing sesepuh iki Fokus. contoh carane jengleng iku piye ngono ya. Fokus Mas. pemandangan di mana letaknya yang paling kamu sukai. Oh gitu. Lho, lah sing diincer kecamatane. Sing kandha sapa? Lah terus punjer ono kuwi. Lah mak aku asline ngetone blimbing. Lah nek ngono. Lah mataku kero kok. Amin. Amin. Amin ora mandi gak kono. Ora do mandi nek niat mandi do sugih-sugih. Lah iya. Ai, iso geder. Urung Mas, urung. Urung. Gungi. Ben wong ki kena asam urat kok. Ben. Bagianku mesti digawe mesra. Gunung Umbul. Lah, yo ngene lho Mas jengleng iku Mas. Jenglengku iso pas wong ndek bodo tak tukokno sarung kabeh kok. Sapa sing ditumbasne? Ya dulur-dulurku. Tak Oh, iki royo-royo. kaya ene sing sentimen mbek ingsun gitu. Ono apa nek gayamu ingsun? Baleni neto. Lah sampean mengenyek iki jare wis tuwek ora iso jengleng ngene-ngene jebule Aku ngerti kenapa sing tuwek kok diparingi. Ngapa? Soale wis ra patek dawa. Dawa apane? Dawa. Ayo. Dawa kesenengane. Ayo. Tak bacok ngono. Dawa eleke. Ngene sampean, ngene. Muni pisan kas tak sumet mercon weh. Ora aku tak semetane anu lilin. Alah paling yo pisan kuwi tok muni. Baleni kok ngarep aku. Kok ngarep? Ya iki Dek lho. mau kecewa. Urutane. Sik urung puas iki. Ya. Menapa kurang Turuti Mbak Ima iki lho. Bakul ganyong iki lho ya. Menapa kurang cedak? Cedak. Pacita Maju. Serwi Janang Oh. Sing ngongkon ngatek sapa? Sing ngongkon ngatek. Ya kaya ngono kuwi rasane maratuam sing setrikane mbok setrum iki mau. Nah,
Kualah dekne genti kesetrum ya, Mas. Lah iya. Ya Allah bakul karak. Polahe wong ora pasti. Ora pasti ki 1 2 3 kali itu gagal. Setuweles aku ngomong mbek Dik. Kenapa? Kidonan. Tenan bojoku wis nganti kaya maskeran. Nyapa Mas kok maskeran? Angger turu awur aku kan padha rongose, Mbak. Dadi kono maskeran, sampean nek ora nganggo helm bungkus kresek ngono. Tenan angger adep-adepan kok ambek aku sesek jebule cangkeme awuri padha mangape. Perayaan oksigen ya, Mas. Ayo. Aku iki gumun dalu iki. Lagi iki aku lagi tumon. Wong merongos sombong ya lagi iki. Lho, kudu. Wong merongos kok ora sombong. Asline iki gak merongos. Lah terus Raine sing kemunduren. Lah kuwi lho. kok ora dipopokno. Ora ngandel. Nanae. Fokus. Panas. Dagelan iku kudu mbesok. Pas. Ora. Sing joget kuwi kok ya pas kabeh ta. Pas. Wah, Ora pas merongos metu neh. Mulane aja mbok sia-sia sing gak lah ya. iku. Ya sepurane lho, Mbah. Mbah sapa? Anu Mas. Kok mbah nyawang aku apa karek sediluk? Sing ngomong kowe dhewe. Rumangsa. Lah kok nek pagelaran ki tetep mulih dhewe. Sesepuh kula ngono lho. Wis sepurane tenan, Mas. Sampeyan wis tak anggap pepunden. Sampeyan wis kaya reca ngono. Aku nek mbok anggap keluarga pepunden aku mau. Kowe nek nang omahku terus njukuk sembarang dengah kok. Aku Sing dijupuk ki lho apa? ning omahku aku wis kaya dulurem ya Mas. Iya, roro patut gula ngaleh nggon sembarang dengah. Anake ku nek nang omahku walah. Njupuk-yukan Mas. Jukuan. Yo jalukan. Iwakku ning akuarium entek. Akuarium kok agrarium. Iya iku maksude. Agrarium. Akuarium agrarium. Ya ngene iki lho resikone nek untune merangos iku ngomong ya kecantol-cantol. Kene yo nek lari malah nomor 1. Kok iso nomor 1? Awake rong tok garis untune wis Untune teko natap. sik. Finish. Merongos-merongos nek perkara bondo donya asline julang luwih unggul tinimbang komet dodo. Ampun disarep kadang-kadang isin Kowe ora ngerti omahe julang to? Mas Jolang iki jan Gedang omahe gedang tingkat. sugih. Oh, ora tingkat. Omahe julang ora tingkat sederhana ning cagake 22. Wah. Omahe sampean cagake pira? Paling papat padha Papat sapa. pole lha iku Mas iso Joko iki. 14-an papat. Ala Mas Jolang luwih kok ya Mas ya. 22. Pak Sikit lho wis pirsa. Ngerti. 22 kok seksine Pak iki. Sebabe apa Jol? Cagakmu akeh Jol. Niku angger ndeyeng iwa kula cagaki, ndeyeng nengen kula cagaki, Nah. mengarep kula cagaki. Kados menika. Wih, krungu dhewe kuwi. Kok tak mampir Mas tak obong isi jan. Tak kira iso kene gudi. Ora sama obong delok meneh omahe julang sujud tok. Ambruk mengarep ngene. Sujud. Aja ngono lek. Iku wong kok iso salat ya Mas, sujud barang. Iya, iku wis tak pekno utangan lho karek sangang angsuran iku. Oh ngono ya Mas. Omah teladan gitu. Tene gino angger subuh gebres rubuh omahe sampean. Tenan. Dicagaki kok ngarep dayo arep teko malah ora entuk mengguri. lawang. Ya Mbak Ima. Panas utian panas aling-aling caping Pas. Penak terus. Penak iki kok bar iki aku Dodok pengen. Ayo. Coba enggak tok, Mbak. Aku ki ngono lho, awake dhewe
tudet. Enak keadilan lho, dagelan ki enak adile. Ya kowe tang siap, kowe tang siap. Ya anu Paringi ngono lho. Ya. matur sik nek Mas Yoga kudune piye. Dun sewu dulur-dulur yoga, kula nggih diparingi sing kepenak kados Jelas penak. Mas Jolang. Coba iki Penak. tudet. Tudet. Ya lumayan Mas, lumayan. Dek iki ana suarane Dek mau ora. Padahal aku yo ora nggawa klitikan apa lho iki. Jogetmu entuke ater-ater ngene-ngene kaya ngamuk cah nyolong tebon. Sing penak. Iki ayo iki. Iki lho contone SDLB. Kok geget SDLB. Lah sarjana. Ayo Tudet. Malah belas kok ana suarane. kok kono paling guri-guri. Guri-guri. Ngarep ra kena gurine lho. Kok nguri kudu. Kok namung ngantek mletik, Duk. Mletik. Anu elingku gak rengket-rengket ngono iki. Iki mau mbok Alteco ta Hei, ora? Mas Jolang. Apa? Wekku. Wek mapane diuncalno badbet-badbet ra karu-karuan. Ndak malah rembe pangan Mas. Ya, nggo namu mletik lho. Eh. Wong jengleng ngantek ngene tenanan. Met. Bocah iso nglimpruk. Bocah sapa? Aku dhewe ra ngono nak kendel. Dadah. Dalem Mas. Wis beno kahanane kaya ngono. Ketoke gagah gedhe dhuwur bareng ora wedok klimpruk. Wong jengleng kok ngantek mletik. Wong bisa. Kan rong wancine. Karo masine apane? Kayak pari ambyak ndel. Nadyan. Nadyan wadan sarta Ngetan bali ngulon apa setia ning kelakon setiane kelakon berdua karo Mbak Tamia Caping Gunung. Nah, buka vokal Mbak Ima. Caping Gunung karya Mbah Gesang. Dados. Di zaman
Gugong nduk iki sing kok Ponorogo duet ki karo Cak Komet ben nyanyi. Oh nggih. Awake dhewe istirahat. Ya ora istirahat tetep damping. Sing duet wong loro niki. Iya. Awake dhewe penari latar. Oh iya. Penari Jubin. Ya ran. Angger wong delok do nari ning dadah. Para penonton Penari ben pirsa dadah. bahwa Cak Komet ki juga penyanyi handal. Jelas, alhamdulillah pesinden. Slendro songo. Handal jepit piye to kok Lah, sok. piye? Handal ki mati ya rada luwih ngono lho kok. Pinter Aja ngono, maju-maju. Jelungup kok ngomong. Ki lho mati piranto kok kopi duet kok. Gue duet yo ngalir rene lho nyapa kok malah dipipis ning kono. Ndak. Napa lak? Elus potongmu. Wah alah. Foto lu judulnya Medion Ngawi. Lek sampeyan. Slendro Pak Pit. Lagu iki wis terkenal. Heeh. Judule ku Stadium Ngawi. Apa? Stadium Ngawi. Ora ana kok stadium, Lah siku le sing calus. terminal. Oh mati. Medion Ngawi. Stadium. Kok aduh men stadion mbek terminal Nah, iki lho. terminal pas loro ra stadium piye. Suaramu yang bagus Cak Komet supaya Mbak Rani luluh hatinya karena Sulis tidak kamu dapatkan, Ima tidak kamu dapatkan, apalagi si Mia. Ngangkir. Aslinya dapat, sama aku ora ngatasi gawe. Andaikan kamu Roma Irama ini jadi aneh. Aneh. Ya, coba. Anggap aku aneh. Ani. Mari kita lantunkan. Roma tenan iki. Sebuah lagu. Masa Roma nyanyi Medion Ngawi? Ya ora, lagune Roma. Ani, Iya Roma. kamu lihat malam ini? Bagaimana Roma? Subhanallah. Ya Roma kelapa ngono. Biskuit kuwi kaya. Lagu untuk Ani apa Roma? Sebuah lagu buat kamu. Apa Roma? Malam ini ku tak dapat tidur. Lagu iku judule Mecicil iku. Kok iso mencicil? Lah ora iso turu iki lah Mecicil. Iki liriknya yo Mas. Kancilen judule iki. Niki mau nganggiral napa mboten Medion Ngangge, Ngawi? no. Nggih, siap. Sak pinten? Sakmene. Titikane Pak Wit. Nah. Neng neng nong nanane. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu neng atiku. Dakar. Terminal Medion Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalene. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran bakul pecah ana pinggir prapatan. Terminal Medion Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, asik satane kowe ninggalke janjimu.
tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng dompetku Apa kowe ra krasa apetin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku Apa kowe ra krasa apetin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku Lanjut, Des. Hey! terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekne Biyen aku duwe pacar anake palukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekne Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ninggalke janjimu Asik. Derani Iya Mas cemungut sayang. yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu neng dompetku Apa kowe ra krasa apetin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku Apa kowe ra krasa apetin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku Apetin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku Wah. Matur suwun, Mas. Nggih. Nganu no. Wah, nggih. Nuwun Pak Canggih. Wah, suwun. Kuwi ra ngerti Jol. Tahu Mas Kumat, asmane sapa? Nggih, niki katuran asma sinten kok kaya bakul gas niki. Ngawur bakul gas. Sing golekke dina wayangane Ya beliaunya. nggih niki supaya niki digas iso panggapan mriki. Dudu bakul gas niki. Lah napa? Bakul kroto. Takoni Jol. sinten Asmane sinten? Asmanipun Pak Roni. Oh, pidalem pundi? Mboten kula gawa. Oh, ketoke padha senthete kok. kok sentet piye to kok Lah daleme ra digawa. Seneng guyon. Oh iya piyayi niki enten glabyak. Lah. Sembah nuwun Kang Mas nggih. Kala wau tembangipun grudak-gruduk wae. terminal Madiun Madiun Ngawi Cak Kuntet. Niki wau kula tilem. Anak kula nganti nangis gara-gara ngrungokne jaran. Lah, jaran Ya, sakniki kula badhe tanglet. nggih Nek jaran nyusoni nyanyine pripun? Jaranan jaran nyusoni. Kuwi lho. Pripun Mas Kuntet? sing numpak lek Mas Roni no Mas Roni Jaran nyusoni. jaran Pripun? Pripun?
Ya pripun? Sana, Bolong-bolong. Iku tanggungan lho jaran. Anak kula nganti nangis mong. Gara-gara Gara-gara jaran. jaranan nggih, ngapunten lho nggih. Nah, nek jaran nyusoni pripun nyanyine? Jaranan jaran nyusoni Sing nunggangi Mas Roni sing iring lek Suyati jrek nong jarane dipateni kejegur kali. kejegur kali pun nggih Pak. Kok kali? Liyane nyusoni Pak, menawi enten melih. Jaran mencret. Nah, iki lho apik, lagi apik. Jarane jaran mencret. Sing nunggang melu mencret. Lah kok teko-teko koron Lah piye kok? sing nunggang melet-melet. Ya sing nunggangi Mas Robert. Mas Robert. Oh, sing ngiring antek melet-melet. Lah yo lagi sono Lah kowe bae sing jarane apik kowe. Isuk kedhe kula to niki Inje. matur nuwun Anakku nangis. Jaran mencret, anake nangis kok. Nangis, kudu tanggung jawab, Met. Gage. Jaranan. Karo suara cah cilik wong iki anake nangis. Berarti isone meneng nek ditembangi dengan suara anak-anak. Anak-anak. Sing jaran mencret riyen iki. Ayo jurak. jarane mencret riyen jaran Mencret to mbok kei riyen. gak usah riyen Jaranan jarane jaran mencret. sing numpak aja mepet-mepet Lah. sing ngetutno padha melet jrek nong jarane nabrak sentet Wah, pinter. Muni sentet untuk 100, kok nek muni bento untuk 1 juta. Pak, kersake jaran apa melih? wis gara-gara nyusoni karo jaran mencret Ora jaran. Pitik apa sing iso nangis? Modiar kowe. Ayo, nek iso disawer ya. Pitik apa sing iso nangis? Pitik tukaran, Pak. Ora nangis. Babak blur. Iya, Pitik apa sing iso nangis? Pitik katisen. Sontekke, Pak. Ora nangis. Pitik sing metu loe. Ah, wis ora entuk duit iki wis. Ora nek suarane. Nangis iki ana suarane. Jelas iki. Pitik singonen. apa kuwi Singuren. bang aku gak melok urusan kok Aku iwangi, Mas. Mbok ora kancane. ini urusane jarane Kene bar mikir jaran. Pitik napa sing iso nangis nggih? Pitik kate. Pitik jago, Mboten. pitik baban, Ora. Lah, kira-kira napa? Pun bileng dasi niki. pitik Pun. pangan ulo, Mpun. pitik mengkurep, Ora iso. pitik atang-atang, Ora iso. Lah pitik mencolat. Mpun. Salah kabeh. Pun napa? Pitik klerekan sempritan. Nangisé pripun? Pinter untuk Pak Jolang. Ora omong mang, lah jadi untuk 100 ah. lah ora urusan kok Pitik apa sing mlakune mundur? Nah, Pitik walik Alah, sapa kebon. alah. Pitik mengkurep. Alah. Pitik atang-atang. Alah. Pitik dipangan ulo. Salah. Pitik mencret. Mbon, Napa niku? pitik sing meh didol ning pasar. Dikempit ke mlakune. Jane ape tak kobong tapi rapene aja ledose kok. Lali janjine. Lali janjine. Woi. Di WA radio waca-waca ya munggah panggung. Cocok Mas Roni. Suwek. Nuwun Sinyale sewu. mubeng-mubeng. Macane sinyale mboten pas. Ayo. nggih Nyale dhewe lali janjine. Monggo. lali janjine langsung ke mawon Lali janjine Mbak Sulis. ngangge civil niki nggih Kowe enting kok bar nyekel 100 kok. Ah, wong kira sahirinan iki ana pengumuman penting. Kemarin apa? kopine Bagi yang suka nyawer mohon maaf perhatian nggih nyawernya agak kerep ngono tok wis. betul Ya nyawer halus. kok diatur dek Halus tapi ndremes padha ae ya iki. ngemis ra ketara Entuk kok